Deddy Corbuzier dinilai bukan karena ototnya, tapi memang bocah pinter. Mugi kita sedaya tansah pinaringan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita pisan estu-estu dipun kedahaken ingkang saksaya-saya ini lan mugi-mugi anggen kita pisan estu-estu wonten dina lan faedah. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged silaturahim saged pepanggihan. Mugi-mugi dados silaturahim sing makbulah inda Allah Subhanahu wa taala. Silaturahim sing penuh faedah. Kalau menika anu sowan iki menika tasih pindah sowan iki sahibul bait ingkang nimbali dalem. Seterusnya mboten kok nimbali dalem, ngaturi bapak kula kumandulalah dalam situasi dan keadaan kondisi akhirnya agak boten saged. Lah iki niki termasuk sial kula dadi anak kiai. Jadi ada beberapa momentum sing kula seneng banget dadi anake kiai, dadi anake bapak. Nalika kula tengok-tengok gak jelas, tapi akeh wong ngopeni, akeh wong ngeteni, kadang-kadang yo nek sing nyangoni. Lah sialnya adalah ketika kemudian harus ngeten-ngeten gak budal itu piye, dikongkon gak gelem itu piye, gak gelem itu piye. Gelem iku kayak punya kemampuan, tidak mau kok memalukan. Nggih. Kanten wa inna kabirul qaumi la ilma indah sohirun idza taffat ilaihil mahafil. Karena sampean boleh lahir dari rahim siapapun, ketika orang tuamu luar biasa dan kamu biasa-biasa saja atau cenderung malah produk gagal, maka ya akan tampak tidak berkualitas dan tampak percuma. Lah kecuali nek pancen getihe niku kados Mbah Habib ngeten iki. Lah niki kula niku sakjane gak sawang-sawang gak bau jane ya gak nemen-nemen kalah ya Mbah Habib Sayyidi. Tapi mergo kalah getih ya piye ya. Masyaallah. Yang penting mugi-mugi angin kita kempal-kempal, khususnya angin kita nguntapaken sholah salam datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Estu dados remene Kanjeng Nabi, dados marme Kanjeng Nabi, dados ridane Allah Subhanahu wa taala. Apapun Muhammadun dzikruhu ruhun li anfusina. Muhammadun dzikruhu ruhun li anfusina. Muhammadun syukruhu fardun alal umami. Nyebat asmane Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya hal yang paling punya potensi untuk membuat rohaniah kita, atine awake dhewe, pikirane awake dhewe paringi padang, paringi lembar jembar, diparingi tumanina, syukur-syukur diparingi istiqomah. Tapi ala kulli hal pancen syukruhu fardun alal umami. Siapapun, dimanapun, kapanpun harus bersyukur akan kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pancen Mbah Kanjeng Nabi piyambak dawuhaken, kula niku natos maos kitab I'anatit Thalibin. Kemudian disampaikan di sana bahwa aksiru as-shalah alaiya fa innaha nurun fil qabr. Fa innaha nurun fil qabr. Awakmu sing sering-sering maca selawat ning Kanjeng Nabi. Awakmu nek ana kegiatan-kegiatan selawatan teko sing semangat, mergo sesuk nalika kuburan kabeh iku peteng dedet. Shalah adalah penerangnya. Wa nurun 'alas sirat.
lan nalika awakmu lewat nang ndukure sirat al-mustaqim, solai Mbah Kanjeng Nabi lah yang kemudian menerangi jalanmu. Wa nurun fil jannah, bahkan nalika awak dhewe kabeh ditakdir mlebu surga. Tapi kula optimis oleh masalah mlebu surga niku optimis kula. Makane kula niku mboten nate njaluk mlebu surga. Kula niku mboten nate ndonga ya Rabb adkhilnal jannah. Apa meneh kak tambahi bi ghairi hisab. Ora tau ndonga njaluk mlebu surga iku faktore aku saking yakine kambek syafaate Mbah Kanjeng Nabi. Ora tau muni amin nalika ana wong ndonga bi ghairi hisab mergo sadar diri. Kadang-kadang kula niku nek enten tiyang manakiban, enten tiyang apa ndonga ya Rabb adkhilnal jannah bi ghairi hisab. Ngoten badhe amin niku isin kula niku. Mergo ya sadar wong kaya aku kok pengen slamet tanpa hisab. Bahaya. Tapi kula emut wonten setunggaling riwayah di sebuah kitab piye ya kawitane lali ya. Ruwiya annahu idza kana yaumul qiyamah, diriwayatkan besok ketika hari kiamat datang, wudi'at hasanatul mu'min wa sayyi'atuh, wudi'at hasanatul mu'min wa sayyi'atuh, fatangzilu sahaifu min indillahi subhanahu azza wa jalla bidun al hasanati. Sesuk nalika dina kiamat, ketika kita semua sudah mulai sadar betapa miskin amalnya kita semua, betapa lemah dan sedikitnya hal-hal baik yang bisa kita haturkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Tahu-tahu fatangzilu sahaifu min indillahi bidun ala hasanatihi. Tahu-tahu ada beberapa kitab yang sangat terang, putih, terang benderang, tahu-tahu jatuh tepat di buku catatan amal baik kita yang lemah tadi. Fatarjuhu hasanatuhu ala sayyiatih, langsung membuat semua hal buruk yang pernah kita lakukan langsung dikalahkan dengan catatan amal yang hakikatul amr tidak kita sengaja itu. Fayaqulullah subhanahu wa ta'ala hadhihi salatuk ala Muhammad, hadhihi salatuk ala Muhammad, salli ala Muhammad. Iki dawuh Allah, iki ganjaranmu anggenmu maca selawat ning Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Allah subhanahu wa ta'ala, saqqala mizanak waj'altuha, saqqalat mizanak waj'altuha dhahiratan lak. Solawat-solawate awake dhewe sing hahiho gak jelas ngene iki. Kula ndelok sampean solawatan ya padha ambek aku asli dhewe, blas ora hudur, ya blas ora khusyuk, sampean yo mek bingung amin pota-foto, oplat, upload. Ternyata hal-hal yang gak jelas tapi berbau solawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu semuanya dipertimbangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Itu semuanya menjadi sebuah catatan istimewa di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Lan kula niku nggih nyepengi dawuh Mbah Kanjeng Nabi piyambak, man aktsara shalah alayya fi hayatih amarallahu jami'a makhlukatihi ayyastaghfiru lahu ba'da mautih. Niki dawuh Kanjeng Nabi piyambak, wong sing ngekeh-ngekehno maca selawat ning aku nalika isih urip, bakale amarallahu jami'a makhlukatihi ayyastaghfiru lahu ba'da mautih. Allah Ta'ala akan kemudian perintahkan semua makhluknya untuk memintakan ampun kepada kita setelah kita meninggal. Jadi kula ini sepede ini gak karuan, PD ini pols pokoknya ya nek iling selawatan, nganggur selawatan, duit selawatan, gak duit selawatan,
seneng solawatan, peteng solawatan, tapi yo goblok-gobloke umat Mbah Kanjeng Nabi kok jek iso peteng atine. Mergo umat Kanjeng Nabi niki kudune umat sing marhumah. Dawuh Kanjeng Nabi ummati ummatun marhumah. Umatku iku pancen umat sing diwelasi mbek Allah Subhanahu wa taala. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Ini dawuh Kanjeng Nabi niki. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Bayangno awake dhewe kok iso ati peteng, ati susah iku piye? Bayangno, awake dhewe iku mlebu kuburan iki lho sangune dosa. Aja ana sing ngrasa pede awakmu duwe amal sing layak mok gawa nang kuburan. Gak ana. Ndelok batuan-batuan kaya awake dhewe wis gak duwe. Gak duwe. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Cuma ketika keluar dari kubur, awake dhewe iku pancen kadung dadi umat Kanjeng Nabi. Umat yang paling digadeni pangeran, umat yang membuat umat-umat terdahulu iri, pegel, rodok tersinggung, bocah cilik-cilik, pesek-pesek. Tapi kok digadeni pangeran. Wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Apa alasane? Bistighfaril mu'minina laha. Bistighfaril mu'minina lah. Sebab awake dhewe iku mati tok iki lho. Kanca-kancane awake dhewe, dulur-dulure awake dhewe, anak-anake awake dhewe kabeh njalukno ngapura ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ya khususe wong NU, nek gak patek NU ya gak patek ana sing njalukno. Lek khususe wong NU, nek wong NU niku nek tenggen kula yakin teng Tulungagung niki ya unda-undi. Ana istilah kaya misale fidaan. Teng Jogja sami Beb. Sami nggih wonten ing Jogja. Mosok Beb? Kan mboten patek NU Beb. Ada deh, wonten istilah fidaan. Lho nggih positif kuwi, positif. Kita ini yang hidup itu memang selalu diperintahkan untuk terus berhubungan dengan yang mati dan harus benar-benar sadar bahwa memang kita ini terhubung betul. Sampai niku nek arep nglakoni barang elek, saya kata kok jenengan niku lahir nih kok menungso apa kok watu? Ana gak wong tuane utawa mbae utawa mbah buyute sing pun sedo wonten? Kathah nggih. Jenengan jangan sekali-kali merasa bahwa apa yang panjenengan lakukan hari ini itu kemudian tidak berkaitan erat dengan beliau-beliau yang sudah mangkat, beliau-beliau yang sudah meninggal. Jenengan kudu ngerti, semua hal yang kita lakukan itu semuanya entah itu berupa pahala ataupun uqubah ataupun siksaan dari Allah Subhanahu wa taala itu akan selalu diterima oleh orang tua kita. Makanya awake dhewe kudu rodok ngati-ngati saja nih. Setiap kita mau melakukan hal-hal buruk maka kita perlu untuk kemudian mengingat-ingat. Kullu amalin shalihin ya'maluhul walad yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'u lahuma. Semua hal baik yang kita lakukan, misalnya kayak Pak Bibit ngene iki, Pak Bibit ngadakne selawatan, ngumpulne bolo-bolo, ngaturi kiai-kiai. Ya klerune Pak Bibit ya mek ngundang aku iku mau tok asli. Liyane sakjane apik. Asline apik, kabeh iku gak kira ya apik kok ngaturi habaib. Bagus. Hal baik ini kalau memang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala karena niat yang baik, maka semua amal ini juga akan diterima pahalanya oleh orang tuanya, nenek moyangnya yang sudah pada meninggal. Kullu amalin shalihin ya'maluhul walad yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'u lahuma. Kama annahu law taraka shadaqatan jariyah yalhaquhu sawabuha walau lam yad'u lahu man intafa'a biha aw istafada minha. Sebagaimana misalnya Pak Bibit ini moro-moro dengan kesuksesannya tahu-tahu bikin madrasah, dandani dalan, dandani jembatan, melu bangun masjid atau apapun lah yang bersifat kemaslahatan amah, kemaslahatan bersama. Sing dadi unen-unen jenenge amal jariyah, maka siapapun yang menggunakan jariyah itu maka pahalanya Pak Bibit juga akan dapat.
Ya makane ning kene kadang-kadang pentingnya wong iku rada sugih ngeten mriki niki. Nggih. Lho saestu nih. Kula kadang-kadang yo mikir, kula beberapa bulan terakhir ini, setiap kali saya ada kesempatan ngomong, kula selalu mendorong bagaimana orang Islam itu harus sukses, harus sugih. Pancen nggih, kula niku pancen rada ndonga ngoten niku. Dan selalu meminta kepada semua saja, khususnya bolo-bolo NU, rada sugih. Mergo kowe engko nek ora patek sugih, gak patek duwe dhuwit, manfaate cupet. Padahal ketika manfaatnya terbatas, itu pun rodok pelanggaran sampai khairun nas anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum linnas. Orang terbaik adalah orang yang paling bermanfaat di antara sesama. Di antara sesama pancen dawe Mbah Nawawi Al-Bantani, inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini, at-ta'zim lillah wasyafaqah li khalqi. Semua perintah Allah subhanahu wa ta'ala itu muaranya hanya ada dua. Bagaimana kita bisa mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala, la yusyriku bihi syai'ah. Bagaimana kita mampu ngegungni Allah sesuai perintahnya. Yang kedua adalah bagaimana kita menyayangi umatnya dengan sebaik-baiknya. Lah kak pikir-pikir iku kabeh hubungane mbek dhuwit. Mergo nek ndelok nang kitab-kitab khairun nas anfa'uhum linnas, iku pertama kali didhawuhne ai bimalihi. Lah niki contone Guson niku ngarepe dhuwit tok iku. Lah nggih iso nyenengne bocah cilik-cilik lho, bayangkan. Oh malah kelingan hadis aku. Ahabbul a'mal ilallah subhanahu wa ta'ala adalah sururun tudkhiluhu ala qalbil mu'min. Amal terbaik adalah kebahagiaan yang bisa kamu berikan kepada orang lain. Loh, cah cilik-cilik dibungahno. Takshifu anhu dhara wa taqdi anhu daina wa tatrudu anhu ju'a. Coba bayangkan bagaimana kemudian kebahagiaan itu mampu membuat orang yang susah malih seneng atine, padang atine. Wah iku wong Islam tenan. Wong Islam tenan. Bahkan wa taqdi anhu daina. Nek iso awakmu nek ana tangga, dulur, kanca duwe utang sing nyaur kowe. Lho iki kan? Bener gak? Aja masalah mantape, kowe kan ya wong Islam. Jenengan sedaya teng Islam mboten? Umat Kanjeng Nabi mboten? Pengen dadi umat paling apik mboten? Sing sugih kudu jenengan. Sing sugih kudu jenengan. Artinya yang punya kemampuan kemudian menghilangkan kesedihan orang lain jenengan. Yang kemampuan nyaur utangi kanca-kanca dulure jenengan ya jenengan. Ya, kalau pun jedek niku. Artinya apa? Sama niku cara bahasane Quran niku yasnu minu ba'da wa nakfuru ba'da. Sampeyan niku percaya kabeh Kanjeng Nabi wis separo-paro. Ana separo sing munggo sampean gak masuk akal. Inilah kenapa kemudian sampean gak iso kaya Guson. Sampeyan tumpakane panggah pedah motor welek. Mental, Pak. Mental sampeyan bukan mental bermanfaat. Ya mohon maafin. Mohon maaf. Lho saestu nih, lho ini mentalitas. Sampeyan kudu mbangun nang pikiran sampeyan, nek Gusone iso, aku mesti iso. Nek Allah Taala kaae kambek Guson gati. Padahal Guson numpak mobil apik teko kene gak kudanan, gak masuk angin, aku sempedahan, wajib wis digateni mbek Allah Subhanahu wa taala. Kan kudune ngono. Ya Allah, pokok kula kedah jenengan dadosaken tiyang sing gampil rezekine. Nek kula gampil rezekine, napa sing didhawuhaken Gus Kausar mesti kula lakoni. Gampang kuwi. Mesti gampang kuwi. Pak Bibit ya kudu ngono kuwi, mbasan wis rodok padang rezekine ya kudu ngono kuwi mentale. Malah kok rodok bakhil, cepet sampean entake duit kuwi. Tak jamin loh, Masya Allah, lo tenan. Iku loh, sampean takono Guson. Guson mesti tahu ngaji. Cara hikam uwong malam yashkurin ni'am faqad ta'arrada li zawaliha.
Sampean kok wis mulai gak gelem nyukuri nikmate Allah Ta'ala dengan banyak berbagi, berarti sampean wis siap-siap kehilangan iki kabeh. Kok sampean wis mulai biasane ngene iki setengah tahun pisan utawa setahun pisan ngaturi goson kok malih 3 tahun pisan, berarti wis kudu siap-siap. Kira-kira ngono lho, kira-kira aku mek gambarne tok. Utawa minimal autatrudu anhu jua, minimal bagaimana kita ini punya kemampuan kira-kira lamun mangan anak awake dhewe mek loro, awake dhewe iso andum-andum kambek tangga, kambek sanak famili. Lho, anggitmu apa? Kanjeng Nabi itu dari awal selalu membangun agama ini dengan berbagi. Abdullah ibnu Salam mengatakan, awwalu ma sami'tuhu anhu, yakni anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol ya ayuhan nas atimut ta'am. Pertama kali saya mlebu kupinge sahabat Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhu adalah ya ayuhan nas atimut ta'am. Pidato pertama nih Kanjeng Nabi, para menungso, ayo do dum panganan. Atimu at-ta'am. Kowe nek duwe panganan luweh didum kancane, didum dulure aja diuntal dhewe. Wa afsyus salam, wa afsus salam. Bagaimana keberadaan orang Islam adalah penebar kedamaian di antara sesama. Li'annal Islam ja'a liyurfa'a al-adha wad-dharar 'anil khalqi. Li'annal Islam ja'a liyurfa'a al-adha wad-dharar 'anil khalqi. Wong Islam santri wajib menjadi orang pertama kali yang bergerak untuk perdamaian. Santri ini gosan iki mau lho simpangan, kan dalane cilik simpangan. Wah, aku mau dipuwisui. Aku yo marem cocok. Iki mesti santri ini gosan sing rada sesat. Dalile gosan wong mari wis mulih deh. Tekon dalan malah misui kiai ini. Bagus aku langsung. Tapi ya gak apa-apa, tetep santri ini gosan. Artine sesuk nang akhirat ditanggung jawab gosan kuwi. Paham ya? Loh, lamun tau ono cerita goson wajib gandoli. Tetap apapun dia sempat niat untuk nderekne sholawatan. Mas ya ora sampai buyar. Lah iya positif kuwi. Kemudian wasilul arham. Aja sampai ono wong Islam medhot peseduluran, medhot kekancan. Wasilul arham. Silul arham. Aku malah kelingan. Winginane apa kapan aku maca kitab. Dawe Ibnu Abi Jamrah, silaturahim itu pertama kali takunu silaturahim bilmal. Pertama kali silaturahim, cara kita menjalin hubungan kita dengan sesama. Panjang pertama kali nganggo duit. Ternyata pertama kali nganggo duit. Kemudian wabil aun alal hajah, wabidaf'id dharar, wabitalaqatil wajhi, wabiddu'a. Pertama kali nganggo duit sih. Tapi gak pikir-pikir, pancen iya. Dalile lamun awake dhewe duwe dulur 3 atau 4. Sing paling sugih kuwi biasane sing paling sering diendangi, iya, Bra? Lho, iya, Bra. Kowe duwe dulur 3, sing loro fakire kebacut kakean utang. Ya ta, sing siji sugih mblegetuk lomane gak karuan. Iki sing bodho mok dhisik sing aku penasaran malen. Aku malah penasaran. Iki cara wong tolong aku. Nek model ngene iki sing didhisikne sing ndi iki? Utawa lek arep bodho sing digoleki dhisik dhewe sing ndi ya ngene. Iya ta. Mergo mental kuwi pancen mental njaluk. Maka bagi siapapun hari ini yang ketika saudaranya atau temannya mencari dia ketika butuh, maka berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti ada sesuatu yang istimewa pada dirimu. Kowe nalika duwe dulur gak tau ngetok di WA, gak tau bales, di bel gak tau ngangkat, digoleki gak tau temu, tapi nalika dhek susah kok moro-moro goleki awakmu. Nalika dhek kebelet utang kok moro-moro goleki awakmu, matur suwun ning Allah taala Mas ndasmu mumet. Sebabe ternyata awakmu cukup istimewa. Karena apa? Dari sekian banyak yang ia kenal di dunia ini, yang ia anggap baik adalah kamu. Lho, iku kudu mau sadari kuwi. Artine ana kesempatan nalika jenazahmu diangkat ning ngarep omah, jenazah niki sae napa mboten, ana potensi wong sing goleki kowe mau jawab sae. Mergo tau diutangi, sing jelas gak mungkin balike. Nggih, Pak. Boleh, kula pun mulai kesel, nggih pun mulai sumuk.
Sing penting muga-muga awake dhewe kabeh diridani kambek Allah Subhanahu wa taala. Nane lan muga-muga anak-anake awake dhewe kabeh muga-muga didadekne wong sing apik. Ya mengingat tadi itu bahwa idza matabnu adam in qata'a minhu amalu illa min salah sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'ulah. Muga-muga anak-anake dhewe kabeh do gelem dijak ngaji. Jenengan lek pengen anake jenengan dadi wong sing hebat sekolah dan lain sebagainya monggo, tapi ojo sampai lali kon ngaji. Mergo nek ora ngaji muskilat saestu. Dan kita semua ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk ngaji. Kata Imam Ghazali, hanya untuk ngaji. Mumpung kelingan iki terakhir ya. Aku mumpung kelingan ya, aku pegel ya ngomong tulung agung. Ngeten satu ketika ngeten. Dadi nang Ihya niku wonten Imam Ghazali itu mencatat dalam Ihya itu begini. Su'ila Ibnul Mubarak, Maninas, manusia itu siapa? Abdullah Ibnul Mubarak pernah ditanya, manusia itu siapa? Jawabannya adalah al-ulama. Manusia itu siapa? Al-ulama. Jadi awakmu aja pisan-pisan nalika kita ini sesama manusia, lek kowe durung ulama tenan, kowe aja ngaku dadi menungso biasa, paham ra? Kula sampeyan nek urung koyok beliau-beliau ini kelasnya itu tipis-tipis lek ambek sapi, jaran, kebo tipis-tipis, paham lho? Saya memang kudu paham kuwi. Iki cara kitab iki. Maninas al ulama. Manusia itu siapa? Al ulama. Wa manil muluk az-zuhad. Az-zuhad. Siapa raja sesungguhnya di dunia ini? Az-zuhad. Orang yang sama sekali tidak tertarik dengan hal-hal yang bersifat duniawi. Gak tertarik, bukan gak duwe, ojo kleru kowe. Gak tertarik. Artinya apa? Kesiapannya untuk kemudian mengeluarkan apa yang ia miliki untuk kemaslahatan bersama itu sangat terbuka. Beda no antarane az-zahid kambek wong kere, paham ora? Loh, lelek sampean gak iso ngetokno, gak iso ngadakne acara ngene iki mergo gak duwe duit, ini akan sangat beda dengan Pak Bibit yang keberatan mengeluarkan uangnya karena acara-acara seperti ini. Beda. Nerokone ya jelas jeru Pak Bibit. Wong dhek enek tapi gak gelem ngadakne acara. Nerakane jeru banget. Lek jenengan gak nemen-nemen jerune tapi yo mlebu barang. Aja mau anggap ora. Pokok lek sampai Habib Sayyidi gak matur nih Mbah Kanjeng Nabi, niki nate nderek selawatan bareng kula, gawat awak dhewe kabeh. Gawat. Manil muluk az-zuhad. Az-zuhad. Kemudian wa manis salafah, wa manis safalah, wa manis safalah. Siapa orang rendahan di dunia itu? Alladzina ya'kuluna dunya bid-din. Orang yang menjual agamanya hanya untuk kepentingan duniawi. Kemudian di bawahnya dikasih catatan sama Imam Ghazali. Lam yaj'al Ibnul Mubarak minan nasi ghaira alim. Abdullah Ibnul Mubarak tidak menganggap selain wong alim itu sebagai manusia. Makanya aku mau matur, lek awake dhewe sing urung pate alim iki memang oleh beliau tidak dianggap sebagai manusia. Jadi aja sampai ngomong nih hak asasi manusia wong urung pate menungso. Urung pate menungso. Li'annal khasiyah allati yatamayyazul insan min sairil bahaim innama huwa al ilmu. Hanya ilmulah yang membuat kita ini beda dengan hayawan-hayawan yang lain. Hanya keilmuanlah. Li'annal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Aku malah kelingan. Li'annal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Karena manusia baru disebut manusia karena ada yang istimewa di dalam dirinya. Menungso baru dianggap menungso kalau dia istimewa, kalau dia memang ada yang luar biasa pada dirinya. Makanya wong tuang tua-tuane awake dhewe mesti ndongakne awake dhewe ngene, muga-muga awakmu sok dadi wong. Ya ora? Menunjukkan sing diomong iki durung wong, paham ora kowe? Wis ya, pun paham nggih jenengan nggih? Artine kita iki gak ngapusi pancen iya. Laisa biquwati syahsi. Kita ini tidak dipertimbangkan oleh apapun karena kekuatan kita. Deddy Corbuzier dinilai bukan karena ototnya, tapi memang bocah pinter. Kuwi lek mek gedhi tok otote, fa innal jamal aqwa minhu. Apapun onta jauh lebih kuat daripada Deddy Corbuzier. Deddy Corbuzier tek kuat nggendong Habib Sayyidi.
Sangka Tulungagung kene tekan kota ngono tok wis jaduk. Tapi unta mampu mengangkat Sayyid Habib Sayyidi mulai kene sampai tekan Mekah. Unta. Fa innal jamal aqwa minhu. Walal idhamihi fa innal fil a'dham minhu. Kita ini tidak dipertimbangkan karena besarnya badan kita. Apapun al-fil gajah tetap luwih gede. Saakeh-akeh mangane Pak Bibit gak mungkin iso luwih lemu tinimbang gajah. Wala li syaja'atihi fa inna sabu asja'u minhu. Kita tidak diitibar, kita tidak dipertimbangkan orang lain karena kita itu berani. Bukan, apapun singo, macan, tikus lho kadang-kadang luwih kendel tinimbang awake dhewe. Lho, lek nek tikus gede itu mencolot awake dhewe lho, Pak. Tenan, sing mencolot ya awake dhewe. Ha napa jenengan penak-penake ning jeding, jek istikharah ning jeding, moro-moro ana coro, wis mencolot jenengan. Nggih, wala liquwati aklihi fa inna saur ausa'u batnan minhu. Kita tidak dianggap karena kita banyak makan, tidak. Apapun sapi wetenge luwih gede timbang awake dhewe. Wala liyujami, dan juga kita tidak dianggap hebat karena kita kuat diranjang. Fa inna akhassal asafir aqwa ala sifadi minhu, kata Imam Ghazali. Apapun sak cilik-cilik asafir apa namanya? Usfure apa jenenge? Manuk apa jenenge? Manuk emprit. Sak cilik-cilike manuk emprit iku lek babakan ngonoan, Pak, mohon maaf niki, mboten butuh jamu, tetep luwih kuat tinimbang sampean. Paham? Kita tidak dianggap hebat wong sak desa hanya karena mampu naik 6-7 kali semalam. Apapun manuk emprit jauh lebih jaduk tinimbang awake dhewe. Niki dawuh Imam Ghazali. Wa inna ma lam nukhlaq illa lil ilmi li'annahu ta'ala yaqul wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa kaifa na'budu rabbana wa nahnu jahilun. Kita semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk ibadah ubudiyah kepada Allah taala. Dan bagaimana cara kita beribadah kalau kita kemudian tidak mengerti ilmunya? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tapi yang ngono wong kakean ngaji kurang amal kaya kula barang ngeten iki ya rada medeni. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Wong kiai kok gak patek amal, ana kiai nek anggere mulutan ngomong ayo kita sekarang mengadakan maulid pahalanya luar biasa, tapi gak nyumbang malah entuk sangu entuk amplop. Pun lah kalau kita namung niku mawon saged aturaken ngapunten ingkang agung akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.